Pos DDPS waringi Ongkang paling eman dewe Pos DDPS dewe saking sarang grup saya gede sarang grup gunung kuda gede Nasra Papa itu pun mama mandi sarang mamani mama asup asapar mama bandi mama supri mama epi sarang bani ketik mama la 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 sarang kanan doi ketik sarang awas mana ketik agana mukama menangkan hidup yang tayangnya sing tegawai sarang atole kedik kang hormati papa kiki mama gua saking pegangan ikan yaksen aja boterang mawai sarang adi maksik kedik saking pegangan mama lilis bos impes tegala sarikan bayarin arep sapa maningkeun yang duduk sampeyan siji enak jangan ge sabarilean sabatoyan mimiku saya laksanakan ditembengi sing hormati mama emang kondekan simirna kedursen sate minangka supir kita sikina mama endang gadingan sama si boy kedik mas pandi kedik minangka dua saudara saking betungkulon saking mama dijam mama dan sini sarang garasi dia ketika tidak mama nunggu lali selawase baca post-it sarang sabar jenggot kedik sarang ayat naik kedik minangka sakit jalan Aduh, Den Syekh Atoilah ini stukining telata pun din iki. Kaya ko sing pinggirin candi gini Den Syekh Atoilah. Candi apa gini Den? Iya niki paman Kang Den wastani candi suku. Apa candi suku ku Den? Maknane ku candi suku ku apa?
Ari suku tembung yang bagus. Kuh iku tembung yang kukuh. Gojek anak kang teguh, kang kukuh. Masalah bab kebagusan. Oh, jadi candi suku. Sune iku artinya bagus. Kuh artinya kukuh. Gojek anak kang teguh, kang kukuh. Masalah kebagusan. Masalah kebaikan, masalah kebijakan. Dadi konon dadi. Iya ora pindo gaul. Ya mene-mene sih tujuannya apa denku? Mang candi suku ku tujuannya apa? Oh, ini candi suku ku ana gambare Betari Durga. Toli ana relip apa ku ya? Oh, Yoni tuh lambangnya wong lanang lambang wadon ku lingga Yoni. Ana relip Betari Durga, ya tolian macam-macam relip kepiwen. Iya bahkan ing candi suku wilayah kekuasaan yang Betari Durga. Wilayah kekuasaan ning Sangkuni. Oh, Sangkuni rai Sangkuni wilayah ning kene kekuasaane. Oh ning gunung ya, Gunung Kawi ya. Oh ning Gunung Kawi ku ya kekuasaannya Sangkuni, Betari Durga ku kekuasaannya kuning alas apa kan arane kaden? Alas apa? Alas Setra Ganda Mayit. Alas Krendowa ono ya pada. Ariaden siya katoila mene-mene ki tujuannya arep apa? Isu niki arep ngiselamaken Resi Agung Wicaksono. Waduh, siapa Resi Agung Wicaksono? Isu sudah paham kuno reang sing ngerti. Resi Agung Wicaksono siapa? Mbak Resi Agung Wicaksono iku yadine Dasamuka, Dasawisma, Ramawijaya atau Dasamuka Wijaya iku iya pada baik. Oh, jadi Dasamuka iku arane Dasawisma Wijaya atau Dasamuka Rahwana Wijaya. Ana wijayane ya, Rahwana ku ya ana wijayane gedhik ya. Iya iku gelar ning Rahwana. Oh jarene sih Rahwana ku bakape Resi Wayang Kulit iku Rahwana ku murid Sobali Sugriwa. Tapi bakal versine SDG ku Rahwana ku murid Anoman Sang Hyang Ananjaya. Iya takonen den Syekh atau ila. Iya beda versi paman. Baka munggu wayang kulit ning critaning lakon Rahwana Wijaya iku atau Dasamuka iku murid Subali. Tapi bahkan yang versi siar dalam gelap Rahwana itu yang murid Sang Hyang Ananjaya, yang murid Anoman. Ujar informasinya ucul. Iya saya Rahwana itu wis ucul. Maune den kutuk ning Anoman den belenggu den talini ning Gunung Ungaran. Napa diuculaken? Iya dadine ucul iku ya oleh sampun. Sebab yen blenden uculaken iku mengko anak putune Jaya Wisasa bakal den lepasaken. Anak putune Krasakti Rayang Jaya Wisasa den lepasaken bahkan den pralayakaken. Mulane sampun ngancam lepasaken Rahwana Wijaya mengko den lepasaken anak putune Rayang Jaya Wisesa saking emane Anoman ning muride ning Rayang Jaya Wisesa akhire den lepasaken iku Rahwana den lepasaken anak putune Rayang Jaya Wisesa ya den lepasaken iku urupan alias tukeran. Oh, dadi pintere sampuni bae ya.
Sangku niku menurut informasiku abdi kinasihe Sang Hyang Naga Kidul, Cikidul. Oh, nak buahe Sang Hyang Baruna, abdi kinasihe Baruna. Jare informasihe sangku niku bungane ku. Oh. Murid Rahyang Aji Dharma. Iya bener dari sangku niku pernah dadi murid, pernah dadi anak angkate Rahyang Aji Dharma. Iku putrane Sang Hyang Nagamera. Oh, bakal versi SDG sih sangku niku putrane Sang Hyang Nagamera, tapi bakal versi wayang ke sangku nika karena anaknya Raja Gandara. Gandara putra bari Gandari putri. Oh, dua anak lorong kamerane Dewi Gandari, wadone Dewi Gandari, sing lanang arane Raden Gandara atau Raden Sumanjaya. Iya iku si versi wayang. Oh, dadi aten ki mene-mene ki garpan ngislamaken Resi Agung Wicaksono adine Prabu Dasamuka. Iya isun wis janjian ning kene tempate ning Candi Suku. Mengko Resi Agung Wicaksono den islamaken den sakseni ning Sang Hyang Ananjaya. Ya mudah-mudahan bae Sang Hyang Ananjaya nika mlebu Islam. Sang Hyang Gajasora wis mlebu Islam. Terus apa kana Rimau Balakosa wis mlebu Islam. Braja Dharma mlebu Islam. Pangeran Lodaya mlebu Islam. Sang Hyang Suci alias Sang Hyang Naga Putih mlebu Islam. Iki sing durung iki kene Ismaya Jati karo Astadewa durung pada gelem manjing Islam. Tapi anak-anak wis pada manjing Islam mun Astadewa. Yen oleh hidayah sapa bae ia bisa mlebu Islam. Ora bisa makhluk iku ngalang-alangi hidayah Gusti Allah. Njaluk kasing kaya ngapa bae ning Gusti Allah yen durung oleh hidayah mangsa dipayi. Yen denalang-alangi kaya apa bae yen Gusti Allah mengendaki makhluk iku ya oleh hidayah. Sebab bangsane manusia lan bangsane jin kewajibane padha. Dalile wa maqalatul jinna wal insa ilayya liya'budun. Diciptakaken jin lan manusia iku kongkon ibadah, kongkon bakti maring Gusti Allah. Oh iya bener ya Den ya. Aduh, tapi durung teka-teka kene Resi Agung Wicaksono. Iya Den tunggu bae mengko beli dewekan karo pasukan bala raksasa uga pada mlebu Islam saprajurit-prajurite Resi Agung Wicaksono. Mungkang denantisipasi iki tentune Rahwana Wijaya iki iya ora meneng bae. Uga sampun iya ora meneng bae. Pasti nganakaken reka pendaya sebab sedulure pada mlebu ning agama Islam. Waduh, ya kaya marawanan iki ngamuk ini dasamu kan kete. Iya wis den tunggu bae. Isun si ngikuti kendake Gusti Allah ubausike Sang Pencipta. Sarang ibu hasil wadi sedih kosan saking